sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Ajoget ora? Oh iya. Yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rinu cetro-cetrone atiku zaman biyen-biyene aku keton apa saiki ne aku iki keton apa dek semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni ganti lilo ora kuno popotorku jiwa wis ketiba pasrah karo sing kuwasa jancane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso wong ayu wong weleng marang sliramu aja teka laso putra putrimu aku ora guna apa terkujiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rinu cetro-cetrone atiku zaman biyen-biyene aku katon apa saiki ne aku iki katon apa dek semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni ganti lilo mulaku ora ngira yen sliramu citra ninggal kromo milih karo priya liya jan-jan-jan-jane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso dawa gayo wong welengku mrene sliramu aja tega wasa putra putrimu aku ora guna popotorku jiwa wis tak trimo pasrah karo sing kuwasa wis tak trimo pasrah karo sing kuwasa